Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang Bali Family. Tua-tua makin berkarya, alhamdulillah. Iki dik mangan nih pemirsa. Mohon maaf deh, tadi ada Mbak Hani, ada Mak Ngatemi, ada Mbak Lipah, ada Mas Monyu. Nah, pas anu itu saya tidak bikin video, saya tak persilahkan bikin video tadi Mbak Lipah sama Mbak Hani tadi. Monggo jenengan ndang anu. Lah Bu Yuni mboten damel. Pun mboten. Mengke kula tak menyampaikan dalam hal warta berita mawon. Ini mau memaketke lagi nggih pemirsa untuk kloter yang kedua. Kuwi nek Mak Jah. Ada Mak Jah pemirsa. Lah wis kok kono. Sing gedhe mang wis dok sing kotakan coklat dok. Pesenane Mbak Mita Arab untuk anaknya yang ada di Kudus. Kudus. Oh, wes sapi ini loh, kelap kelip. Halo. Halo. Masih bersama Mak Jah yang resik-resik pemirsa. Nih, Mbak Mirsa nih penjokonya. Latihan kur nanti. Oh iya, latihan kur. Sama nak yoyo leh, Mak. Loh, kuwi apa, Mak? Kuwi tripote sapa, Mak? Iyo kan tripod iki, Mbak. Apa Mak kuwi? Ada salon iki, Mbak. Walah ada salon, Mas aku tripod. Ayo Mak, apa maketno, Mak? Matu, Mak. Maketno iki lho, Mak. Bersama putri kembang klopo, klopo ijo. Alhamdulillah pemirsa wis nyampe. Nah, iki kanopine wis dibrukke. Ndik wingi kan apa mleyot lah ketabrak mobil box iki wis diprotoli iki pemirsa. Dadi ponine gak enek. Mbok tutupno ya, Mbok. Iya, iya, Dok. Oke. Iya, aku udah itu di sama Mbak Sapa. Sudah diantar, nggih. Okay. Sampai ditawani VIP deh. Yoi, ngene nanti pokoknya khusus Mbak Repa ini saya kasih VIP. Mbok piye maksudnya aku juga roh ya pemirsa. Ya, maksudnya kayak pengirimannya. Maksudnya didagagekno ngono nduk, dicepetno ngono. Kan aku kan sing ngirim barang kan gak tahu sithik ya, Mbok. Dalam arti koyo nek mau pas jualan baju, paket-paket ngono ki wis mayur ono kabeh pokoknya. Ya kadang ditawani, Mbak diambil kulit aja, sampai di rumah aja nanti di pick up. Oh. Tapi aku kepo-kepo Mas, aku pengen aku mlaku. Oh, alah ngono ya, Dok. Maksudnya kan kene diparani, kene ora usah moro tapi diparani karo diparani, Mas Kurir. Repa pengen mie ayam gablon? Balik lagi kalau pengen. Dan mie ayam gablon itu sangat menggoda lho. Akhirnya tergoda. Aku pengen mie ayam, tapi aku dietin dok papi ye. Nek diet oleh pora? Oh gak oleh. Aku. Intan diet. Masih diet aku kok. Repa sing diet. Aku pengen. Aku belum diet mie. Kecuali ibu. Oke. Oke, sampun mak ni kau pun aku betul ngeterke paket asal 2 menit. Terus aja lanjut pemirsa. Alhamdulillah. Mbah niki ceritane saking Mbak Umi Makfiro. Wangne niku kormane niku enom. Terus dirupret, Mak. Nek sini iki anu saking mriko niki penasi madal. Sing ungkep ngoten. Diungkepe mateng piyambak e, Mak. Nggih, niku enom, Pak. Wangne enom, Pak. Terus mateng piyambak. Tapi nggih ngoten kok. Mbak, nggih nunggu cucuk, cucuk. Iki tak sok kok tak iki. Yo, yo. Ini Mbak Umi, berarti ini pas mendek pon sepuh menurut menawi. Cimi. Monggo, mboten. Ayo, Pak. Monggo, Pak. Ayo, Pak. Ibu, Mbak. Monggo, Pak. Yes, terima kasih. Nggih, Mbak. Mbak. Ana Pak Yu lagi nek. Mbak Indri rezeki. Cimi. Ini pun nggih. Iki mi. Nggih. Mak pan apa, Mak?
iki pun. Oke, iki sendoke Mbak Pak. Amek 1000. Monggo Mbak Pak. Goreng. Goreng. Yang pintar ngene iki. Ngene. Berarti ini bayi teng Jonegoro nggih Bu, nggih Mak. Dereng Pak, lha tapi kok koyo kuwo pawon iku. Daleme niku ki cocopane teng lebet, lha kuncine niku teng mboten matur. Kula mboten matur lebet e Mak. Ya Allah, omah berang-berang taun omahe dhewe ora wani Pak ya Allah. Cethekane teng lebet kula nek mboten diterepa mboten wantun. Griyane jenengan dhewe ki ora wani. Mboten. Ya, ambil. Pak, semoga Pak.
Tapi tak kasih mie ya pedes. Ini senang ini linang dosan gua. Ini pokoknya tergila-gila kali ini. Ini pas pembangkat ini. Pas. Sekali ini Pak Usyo, aku cukup tenang ya Pak.
tapi mungkin termasuk iya pak, itu kayaknya banget nih Ki pak. Lincip-lincip pak. Masih lung-lung ngoten nggih. Lah niku didahan kados mangke wonten lha isine niki lho Mak. Ya to. Engko sangrat. Nah, engko nek ula, pokoke isane lembut iki piye? Cek apa mbok apa? Sangrat kok nek karo minum karo diminum. Wes di mandi-mandi wis penak-penak kok engko aku sing ngomong. Mandi. Dengan tadi kok mandek sapa kok. Kan tadi kok agrak kok si mandi. Engko di karo disekseni danyang gadu iki. Mandi. Mandi. Ada iki kok. Ngono. Wis dadi putus. Aku kapan darahku dhewe. Wis muga-muga dalan rezekine muga-muga entuk ilmu kok kene muga-muga. Taruh kan, Mbak Indah. Sedih lu ya? Hah? Uangnya dewek ke konten. Ini cerita-cerita ngoten tentang mereka. Kalau kesah ya apa? Suka dukane apa coba lah aku tak pengen ngrawuh aku jadi menawi sukane niku lebih banyak sukane mak. Nek dukane niku nggih dukane pas Intan mogok enten niku. Pas mogok gitu. Nggih, pas mogok. Mogok iki dalam arti pun kadung kemulan, kula gugah, dipun mandi, kemulan melih. Terus kula ajak salat niku kadang dienten mogoke. Mogok niku alasan, Mak. Sing sikile mletek, sing jerene gegere rasane cekot-cekot ge enten mawon alasane. Tapi kan pun kula rayu to, Mak. Nggih. Kuwi alasane. Pokoknya aku celok no Mbah Bas kon Rene, Mbah Bas niku tukang pijet. Ya wis gak usah Mbah Bas lebasan lah ambek ibuke tak pijeti. Kulo ngoten. Nek kono kan banyak duduk tertanuk gak kegiatan apa-apa, kok kamu capek? Sebab niku lho Mak, guru kan umurane ngantos 3 kali to Mak. Bentar niku projek 3 kali, tawaf sa'i to, sa'i niku kan. Niku keselen menawi pas melampai, jadi sambarnya nih geger kubur rasanya cowok kan cekot gua aku celok lomba bas pokoknya kon Rene mau mijeti aku mau jadi enggak mak pas kon putaran ajeng sa'i yang ke enam ini kumpul suwa mbate ngaruh napo aku pijeti jadi ngomong aku kali mutawi pe ngomong doa aku lo kali geger ini lo pijeti mak kali kurang rapo kali mijeti ya dan melampak nih itu buatan siap-siap kampak-kampak sampun mak sampun minyak kayu putih, minyak fresh care, obat watuk. Mboten mempan. Terus napa mak niki le nggih gosok sikil niku napa geliga. Ya. Ampun kula betake sedaya mak obat watuk pilek ultra flu ibaratnya ampun kula betake. Obat cekot-cekot untu pokoke ampun kula siapke niku masuke teng koper sing besar. Pon pokoke iki insyaallah banyak sukanya. Seneng mak teng mriku ae. Tentu nek tengah jenis cakbah niku direng sakit ngomong niku kadang loh pun diretis ya pak gini niki lho pak eseng pun nanti lho sih muka waktu-waktu ini kan pun denya oh sampun niku tengene Jabal Rohmah niki kulo jam teng Jabal Rohmah niku kan bukit
Raudhah niku tempat bersemayamnya Kanjeng Nabi bersama berhubung aku kuyuni kowe sing narono kowe rono iki cerita aku lagi mudeng jarake panggih emak dadi Madinah dhisik terus pindah Mekah lha niku jarake pirang taun di tempuh ngangge kendaraan niku 6 jam 5 sampai 6 jam. Oh berarti yo koyo kene anu Pak Semarang lancar lancar Surabaya nggih Surabaya lho 4 jam 4 jam Surabaya iki 3 jam Pak koyo Jelacap tebih tapi kene dia cedak niku lho tebih Mak ya sing nutuh ya nggih Mak nggih Nabi saking Mekah ke Madinah niku lho hijrah Ibu mau celok pernah dok? Iya nak celok ibu nesok gem ya? Nah, ya.
Alhamdulillah mboten, Mak. Kan pas men depan jadi legong itu sakit belajar ngeten. Niki kan bantal leher, Mak, nggih sakit ngeten. Mungkin kesel mriki guling teng kula ngeten. Sedoso, Mak, wingi niku. Sedoso jam. Nggih. Pak, kan iki tak nguni kok 24 jam le, Pak. Kowe iki kok ngadang le, Pak. Sedoso nggih 10-11 pagi. Waktu haji niku 11. Jam 10 nanti jam 10 yuk. Blokan terus guys ya. Mboten mek, ngeten Mak. Nggih. Dadi ndamel sak niki ku pun bak do acara, pun ajeng berangkat hotel, pun ajeng bubuk. Alah ndamel sing biyo-biyo rinten makani durung. Terus maem, mboten pun ready Bu jenengan termasuk apa jenenge? Tunggal penyajiane iku fresh. Maksudnya nek koyo kados pake kan mboten no, nek disimpen mboten saged. Kok malah gede. Nggih. Upload ya apa ya di blog apa ya di blog pokoknya entar pas makan dorong terus mumpung tengono ya pan terdepan suasana maksudnya pas bobol untung-untungan pompa anak iya suasana ini tau mereka makan trok berada di belakang orang pada ngini kafe kok berarti sing nyoncong HP ini paling mau Indonesia tok kan? Betul ya. Tiang mereka nggih kakak, tiang India jejere kulo nggih. Malah kulo pas mencium Ka'bah niku kulo malah mboten nyoting, malah Bu Anu Mbak niku sing ngangge kamerane terus dikirim ke kulo. Gampun kulino. Carane nyeter kok makne beto kamera niku kamerane teng mriki, Mak. Lho piye? Tuh kok jadi apa asli nih gue? Enggak pengen lagi loh mak. Tante mana yang pengen lagi? Nek terus nyetan nyetan. HP ini gue kadang di pulau diwarai biar lebih aman. Kadang nek betul nyetan nyetnya kelima pun difokus ke pun nyetan. Jadi ketabrak tiang maupun pun aman. Tante pengen lagi nyetan mak. Gih HP tante pengen lagi. Enggak. Tiga ya apa tuh? Tuh kok repa nih gue gih nyetan. Enek buat kamera sih di dalam nih kini ngoten. Repa cerita ngoten. Ini pun istilah pun profesional, Mak. Oh, mungkin enten kamera ngoten tapi ambil. Kulo malah mboten ngamera niku malah niku kulo dikirimi kali Mbak Muhammad itu. Kulo waduh. Lah kok pulang to le? Niku ki nembe kita nang cemoh. Tolong ke bawah tinggi ngonten mau le. Nambani Mbak Palupi. Nggih. Alhamdulillah dadah. Assalamualaikum.